Kuntu safian lahu yaumal kiamah. Waman amfakot dirhaman fi maulidi faka'an nama amfakot jabalan min dahabin fi sabilillah. Paham ya? Man utai sopo sapaning wong azoma kang donge gungaken maulidi ing lahiring sun Kanjeng Nabi, kuntu safian lahu yaumal kiamah. Kanjeng Nabi bakal maringi safangat nginjing wonten ing dino kiamat. Sopo wonge infak satu dirham kanggo maulud Nabi, koyo-koyo infak gunung emas kanggo sabilillah. Niki kula tingali sing rawuh niki pun mlebung hadis niki nggih. Pun sami ngegungaken nggih. Monggo sareng-sareng kula ngajak nek kula panjenengan sok ben disapangati Kanjeng Nabi, sareng-sareng ayo ngegungaken lahire Kanjeng Nabi. Terus bareng-bareng samampune ayo padha infak sareng lan. Satu dirham. Ngertos satu dirham napa mboten, Bu? Niki duit Arab niku satu dirham niku duit emas, nggih. Niki kula tingali niku kruses niki satu dirham niku 4.185 rupiah. Dadi satu dirham niku 4.185 rupiah. Dadi jenengan nyumbang 5.000 go mulut Nabi digambarakan kaya nyumbang gunung emas kanggo fisabilillah. Main apa mboten? Niki pun sami urunan apa mboten? Kasen temungkul ta ora kayan. Jenengan kur 5.000 mawon wis lebih nggih. Angger nang mriki paling aku loro mongko niki nek jan diniati ikhlas bisa dadi infak kaya gunung emas kanggo fisabilillah. Lanjenan maulid niki gendengan ikhlas ngegungaken lahir Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi janji badhe disapanganti mengko teng pirman. Mongko jagat wis dikukut nang Gusti Allah sing diceritakaken Pak Zainuddin wayange nang ndi. Oke, okay, oke. Okay. Saudara-saudara, nanti bumi dikoncangkan segitu joncangnya, matahari didekatkan segitu dekatnya, air laut tumpah ke darat, angin topan bertiup dengan kencangnya, melulu-lantakan semua yang ada, bintang-bintang di langit bertabrakan satu dengan yang lain, semua yang hidup mati bareng tanpa persiapan. Jagat dikukut Gusti Allah, kabeh wong bakale mati. RT ne mati. RW ne mati. Sindene urip. Urip gar mangan apa, Bu? Kabeh mati nggih. Mengko wis mati kabeh dihisap. Bar dihisap niku nuwun sewu ditimbang ngene mengke. Digambarkan nang ngaring Mas Roma Irama. Nah niki. Hari berbangkit, hari yang pasti datang kawan. Di hari itu semua amal diperlihatkan. Hari berbangkit, hari yang pasti datang kawan. Di hari itu
siapa yang suka berbuat dosa. Hari berbangkit, hari yang pasti datang gawang. Di hari itu semua amal diperlihatkan. Hari berbangkit, hari yang pasti datang gawang. Di hari itu semua amal diperhitungkan. Celaka, oh celaka bagi siapa suka berbuat dosa. Celaka, oh celaka bagi siapa yang suka berbuat dosa. Ya nggih, wong sing rumangsa amale akeh mawon kok ditimbang kaya niki, Bu. Apa maning sing amale mboten kathah. Nggih napa nggih? Lah akhire krana ningali jomplang kene iki nangis monggo. Gusti ora nyono babar pisan, ora nyono. Ujar kula amal kula pun kathah, Gusti. Ujar kula pun kathah. Kula ngibadah nggih pun kathah. Kulo nggih pun rajin sholat, wonten pengajian kulo nggih mangkat, wonten kemakmuran panitiaan kulo nggih dadi anggota panitia. Bareng dibanding karo nikmate panjenengan Gusti, amal kulo dereng sebanding. Kulo kedah kados pundi Gusti? Kulo kedah kados pundi? Ora medang-medang. Mbene be mumbuh wis medang. Bu, ki mengko akeh wong rumangsa amale pirang-pirang, rumangsa percaya diri karep mlebu surga, ning barang ditimbang ora banding karo nikmat kang Gusti Allah. Nggih napa nggih? Mulane kula njenengan nuwun sewu, umpamane kepengin mlebu surga kok sing go andalan amal akeh sing ora kelebu, termasuk sing ngomong. Bab kula mbayangaken amale kula karo nikmat kang Gusti Allah yakin urung imbang. Kira mengke jenengan kira-kira monggo sarang-sarang umpamane jenengan seniki mati, kira-kira mlebu surga napa mlebu neraka saged ditimbang-timbang amale jenengan nggih? Jenengan golek nuwun sewu, golek ngaji karo golek nonton TV mantep ndi? Golek rasan-rasanan karo golek wiridan mantep ndi? Monggo rasan-rasan kadang-kadang pindah-pindah orang ngantuk-ngantuk, nang wiridan nembes dalam wis ngantuk. Gini apa nggih? Golek sembayang karo golek mblayang-mblayang mikir utang mangkat ndi? Sembayang kadang-kadang nuwun sewu nang omah barek kadang-kadang wega-wegaan apa mana melayu-melayu tekan masjid kadang-kadang bebuan ini nek utang kodong-kodong nanti luar kota gini apa kira-kira mantep di golek-golek sembayang karo melayang-melayang kira-kira mbak manar mati seniki gambarannya ki harus surga peneraka kayaknya ditimbang jomplang gini apa tapi kalau ceritakan singkolo wau bu temenan timbangke nangis tapi ternyata piyambake dipanggih mangke Kanjeng Nabi teng akhirat. Kemudian Kanjeng Nabi maringi bejana. Bejana niku cara tiyang mriki ya kaya kendhi lah. Diparingaken kalau niki sing conto mone Mas Widodo nggih. Diparingaken Mas Widodo. Ki Mas titipan amale sampean teng kula kula balekaken. Mas Widodo mengko teng akhirat protes mboten kula mboten nitipaken amal mboten niku senes kagungan kula paringaken kali sing hak mawon kula mboten kagungan hak niku niki teng akhirat kan jujur nggih karena dheweke ora rumangsa titip tapi akhiripun karena dibujuk-bujuk malaikat terus ditampi bejana niku bareng dibuka Bu ternyata niku pancen titipan amal gara-gara nang dunyane seneng maca sholawat.
Jadi solawat niku didekna rahmat khusus saking Gusti Allah karo Kanjeng Nabi, sing rahmat khusus niku dadi syafaat kangge umate. Akhire sing bareng ditampa sing mau nek kaya niki disugaken mriki kaya niki. Sing kudune mlebu neraka gara-gara syafaat dadi mlebu surga.